Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Al-Fiqhul Wadhih karangan Profesor Dr. Mahmud Yunus, alumnus Al-Azhar. Kita lanjutkan, kita masuki halaman 20, Awqatuha. Jilid 1, Ustaz. Ai hadhihi tegese utawi iki ku awqatuha, wektu-wektu de salat. Waktu subhi utawi wektu de subuh iku minal fajri shadiqi. Awit saking fajar shadiq. Ila tulu'i syamsi maring tumeka maring mletheke srengenge, ai minas saah, katakan jam 4.30 katanya. Sobah ing dalem wektu esuk ila saah sadisah. Yo sesuaikan wae, sesuai ning gone apa? Perhitungan kalender itu kan ada itu. Jam berapa terbitnya matahari? Kalau matahari sudah terbit, ya subuhnya qadha, tidak adaan. Nah, di situ dikatakan fajar sodik. Fajar sodik, fajar yang beneran. Apa ada fajar tidak beneran? Ada namanya fajar kazib. Fajar kazib itu seperti ada terontong-terontong putih sithik, ya, tapi banget lembute. Setelah itu gelap lagi. Lah itu kazib. Tapi kalau terontong-terontong rodok padang sithik ngono terus bertambah, bertambah, bertambah terontong-terontongnya, iku fajar shadiq. Waktu zuhri utawi waktu zuhur iku min zawali syamsi awit saking lingsiring srengenge ila ayasira tumeka yen terjadi apa dhillu kullu syai'in, bayang-bayang setiap sesuatu iku mislahu sepadane syai' ma ada zillaz zawal, selain bayang-bayang pas lingsir. Kurang lebih jam 12 sampai jam 3 kurang lebih, ai sa'ah asaniyata asyara zuhran ila sa'ah asalisah takriban. Waktu asri, ya itu tadi ada keterangan di sini untuk habisnya zuhur, bayang-bayang matahari sudah, bayangnya itu sudah panjangnya sudah sama dengan apa kuwi bayang-bayang sesuatu yang kamu dirikan. Misalkan kamu duwe apa jenenge kayu sak meter mbok dekno. Bayang-bayangnya wis sak meter. Tapi masih ada keterangan ma'ada zillaz zawal, selain zilluz zawal. Gini ya. Ketika persis matahari zawal pertama kali, jadi di tengah bersama, terus setelah itu zawal. Ketika zawal lingsir, karena matahari itu apa jenenge pas zawal iku ana ayang-ayange sithik. Momo kayu sak meter mbok dekne ngono kuwi to iso ana ayang-ayange mbone mbuh 5 cm mbuh piye apa 7 cm. Lah ayang-ayang zilu zawal iku ora kato-teto. Berarti untuk habisnya zuhur, katakan mau zilu zawal iku 5 cm umpama. Yo engko nak wis bayangane total 105 cm, 1 meter lebih 5 cm. Nak lagi 1 meter tok yo durung masuk asar. Isih zuhur, kamu salat asar yo urung sah. Ya, jadi 1 meter plus zillu zawal. Lah zillu zawal piro 5 cm, 5 cm, 6 cm, 6 cm. Lah iku engko digabungke zillu zawal kuwi karo panjange barang sing mbok apa mbok dekek ning jobonan mbok nggo ngukur bayangan mau. Nak kayune iku sak meter iku berarti tambah zillu zawal 5 cm, umpama zillu zawal 5 cm. Dan itu bisa berubah-ubah zillu zawal kuwi. Mula engko dicek sik zuhur iku pas persis zuhur iku ana zillu zawal pirang senti ya. Kok 5 cm ya berarti engko masuk asare ketika zilnya itu, bayangannya itu 1 meter plus 5 cm. Ngoten nggih. Nak durung kuwi durung masuk asar, isih zuhur. Waktu asri utai waktune asar iku min akhiri waktu zuhri, awit saking akhire waktu zuhur, ila ghurubi syamsi tumeka maring suruping srengenge. Ai minas saah salisa nomor 3, jam 3 masaan ila saati sadisa takriban kira-kira jam. Waktul maghribi utai waktune maghrib iku min ghurubi syamsi awit saking suruping srengenge ila ghiyabi syafaqil ahmari maring ilange mega abang. Ya, ketika matahari menjelang surup, kayak kan wis mulai ana mega abang kira, terus surup. Ketika surup mega abange jek akeh kira. Engko enteke mega abang kuwi lagi entek maghrib. Ya, ya katakanlah mega abang kuwi kurang luwih yo sak jam apa 55 menit ngono kurang luwih kuwi mega abang itu berada di atas, terlihat di atas langit itu. Jadi waktu maghrib itu berarti kurang luwih 55 menit atau 1 jam. Setelah itu sudah masuk isya, srengenge apa mega abange wis ilang. Tapi itu adalah namanya disebut dengan waktun muwassa, waktu yang jembar. Yang itu dipilih oleh Al-Imam Asy-Syafi'i pada qaul qadimnya. Qaul qadim itu qaul yang di permulaan, ketika beliau belum pindah hijrah ke Mesir. Setelah beliau hijrah ke Mesir sampai wafat di Mesir, itu waktu maghrib itu tidak muwassa, tapi mudhoyyak. Hanya cukup untuk wudu, azan, nggih, terus sholat maghrib, terus wiridan sing maksur sithik. Karo ba'diyah maghrib 2 rakaat, terus karo wiridan sithik sing maksur. Iku wis entek wektune maghrib. Iku qaul sing jadidnya, yang baru dari Imam Syafi'i sebelum beliau wafat ketika beliau di Mesir. Mulane karena ada dua qaul kaya ngoten niku, ulama kita sendiri ya kadang milih sing iko ngoten lho nggih. Kadang milih sing qadim. Nak qadim enak, wektune muwassa, jembar. Ya katakan 1 jam atau 55 menit kurang lebih. Nak sing jadid iku jan sediluk tok. Maghrib ku wektune ya ming apa jenenge? Mulane nak sing nganggo qaul jadid ya kudune kaya buka niku ming anu tok, mukadimah buka tok. Begitu maghrib ngoten niku ya ming sekedar dahar apa sing legi-legi mamane apa ya ngombe jus apa ngombe kopi teh sak serutupan, terus wudu, terus siap-siap maghrib. Ora langsung dahar. Nak langsung dahar entek wektune. Lah kok terus dahare buka piye? Bukane engko ya bakdane salat maghrib. Lagi buka. Ngoten. Niku kanggo wong sing mengikuti pendapat Asy-Syafi'i ketika wonten Mesir, ketika memandang waktu maghrib itu mudhoyyak, rupek. Hanya sebentar tok. Tapi kanggone wong sing milih kaule Syafi'i sing muwassa, yaitu kaul qadime, yo gak apa-apa. Maghrib langsung dahar sik ora apa-apa. Ya, sepanjang urung masuk waktu isya 1 jam lagi kurang lebih mau. Yo, kayak gitu itu mulane kamu ora rasah kaget. Ngomong kamu mondok ning pondok liya, umpamane satu ketika rampung pondok At-Taslim mondok liya. Tabarukan kalau kiai sepuh ndi ini. Kono kok ternyata kiai ini menggunakan qaul jadi Imam Syafi'i. Yo kamu ora kena celelekan. Begitu maghrib umpamane kamu poso Senin Kamis apa poso Ramadan yo meng sekedar ngombe tok ae, bareng ngombe terus langsung wudu, langsung melu jamaah salat ngoten. Baru terus bar lagi maem nanti. Mau kanggo batali tok, apa batali takjil tok. Bukane ming takjil tok krana ben iso ngoyak wektu maghrib ngoten. Ya kudu iso menyesuaikan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu isya sekarang. Utai waktu isya iku min ghiyabis syafaqil ahmari. Awit saking ilange mega abang ila tulu'il fajri shadiq tumeka maring mletheke fajar shadiq. Ai minasa'ah sabi'ah tau jam 7 kurang lebih lailat ila sa'ah ar-rabi'ah wal wasalasina daqiqah 4 jam 4.30 menit sobahan takriban ing wektu esuk kira-kirane. Waman utai sapane wong iku arada lamun ngarepe sapa man at-tahqiq ing meneliti lebih dalam fi ma'rifatil awqat ing dalem ngawruhi pira-pira wektu bisa atil maghbutati kelawan jam sing teliti tenan fa alaihi mongko iku wajib ing atase man ayastakmila utai yen gunakno sapa man almanak sanawiyah, almanak tahunan. Misalnya yang dikarang oleh Syekh Muhammad Jamil Jambi Bukit Tinggi. Syekh Muhammad Jamil Jambi Bukit Tinggi. Nah, iku karena ini sing ngarang adalah sapa? Mahmud Yunus. Ya, dia mengarahkan kepada Syekh Muhammad Jamil Jambi. Kalau kita ya Kudus, kalender Kudus wis komplit. Akan diketahui jam semene, jam semene. Mulahadzah ai hadhi tegese utai iki ku mulahadzah. Peringatan lah. Man utai sapane wong iku adraka lamun nemoni sapa man rakaatan ing satu rakaat. Misal salati sayang wektu salat fil waqti ing dalem wektu. Fakulluha mongko te sekabehane salate iku adaun masuk ada. Jadi memang ngeten, ana wong salat subuh. Lagi untuk sak rakaat matahari terbit. Terus dilanjutke, maka salat subuhnya itu masuk kategori ada. Meskipun rakaat kedua sudah meletek srengenge. Wa illa lamun ora kaya ngono, ya ora nemoni faqadhaun moko qadha. Wa yusannu lan disunatake apa antusalliya. Ing yen salat sapa sira ghaira hadhi sholawat. Ing selain ikilah salat. Salat apa 5 waktu mau dianjurkan untuk salat-salat sunnah isnataini wa isrina ing 22 apane rakaatan rakaate. Yang kemudian ini disebut dengan rawatib. Rawatib itu yang dampingi, yang selalu dikerjakan dan mendampingi. Mendampingi sholat fardu. Kalau mendampinginya sebelumnya dinamakan qobliyah, kalau mendampinginya setelahnya namanya apa? Ba'diyah. Rakaat ini ya 2 rakaat. Qabla sholat subhi, sadurunge sholat subuh. Sebelum 2 rakaat sebelum sholat subuh. Ini 2 rakaat setelah apa sebelum sholat subuh itu top banget ya. Nabi koyo-koyo ngajekne niku nggih. Wonten hadise niku rakaat subuh khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih utama timbang donya sak isine. Qabla sholat subuh wa arba'an lan 4 rakaat. Nah subuh itu hanya 2 rakaat tok. Wa arba'an lan 4 rakaat qabla sholati zuhuri sadurunge salat zuhur. Itu sunnahnya 4 rakaat. Misalnya hanya 2 ya enggak apa-apa, sah. 2 rakaat, tapi umpama mau disempurnakan sampai 4 rakaat sebelum sholat zuhur. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Qobliyah zuhur 4 rakaat. Dikerjakan 2 juga bagus, enggak masalah. Wa arba'an lan 4 rakaat ba'daha sause zuhur, berarti ba'diyah zuhur. 2 rakaat juga boleh, 4 rakaat juga boleh. Per 2 rakaat salam. Wa arba'an lan 4 rakaat qabla sholatil asri. 2 rakaat juga boleh. Wa rakaataini. Lah ba'dal asar tidak ada ba'diyah. Sebagaimana ba'da subuh juga tidak ada ba'diyah. Wa rakaataini dan 2 rakaat qabla sholatil maghribi sadurunge salat maghrib. Wa rakaataini dan 2 rakaat ba'da sause salat maghrib. Tapi 2 rakaat sebelum sholat maghrib itu setelah diadakan penelitian dari sumber-sumbernya, itu gini ceritanya. Para sahabat itu sambil menunggu Rasulullah datang untuk ngimami sholat maghrib, banyak yang melakukan qobliyah maghrib. Tapi Rasulullah rawuh dari rumah menuju masjid itu tidak qobliyah maghrib dulu, langsung ngimami. Sahabat-sahabat tadi sudah qobliyah duluan. Sebagian besar sahabat yang ada di masjid. Makanya mayoritas ulama membolehkan dan menyunahkan qobliyah maghrib. Adapun sebagian ulama ora sunah kuwi wong Rasulullah ora nglakoni. Rasulullah ora nglakoni, tapi sahabat yang ada di masjid nglakoni dan tidak dilarang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya katakanlah mama itu masuk sunnah tapi yang ghairu muakkadah, ngono loh. Karena sunnah yang tidak begitu dikokohkan sampai Rasulullah sendiri tidak melakukan, tapi sahabat melakukan dan tidak dipermasalahkan oleh Rasulullah. Itu tentang qobliyah maghrib. Warokate ini dan 2 rakaat ba'da sause maghrib. Warokate ini 2 rakaat qabla sholatil isya. Warokate ini lan 2 rakaat ba'da sause sholatil isya. Nah, nanti di sini akan dijelaskan sing paling muakkad, sing paling dikukuhkan kesunahannya yang mana di antara itu. Wal muakkadu utai sing dikukuhkan banget dianjur kene iki dikukuhkan. Min hadhin nawafil sangi ikilah salat-salat sunnah iku asyru rakaat, 10 rakaat. Rakaatani hiya 2 rakaat qabla sholati subhi wa rakaatani qabla sholati zuhri, 2 rakaat sebelum zuhur, wa rakaatani ba'da, 2 rakaat setelah zuhur, wa rakaatani ba'da sholatil maghrib, 2 rakaat setelah sholat maghrib, wa rakaatani ba'da sholatil isya, dan 2 rakaat setelah sholat isya. Hikmatus sholah. Ayat ini tegese utai iki hikmatus sholah, hikmah sholat. Amara wis perintah na ing kita sapa Allah bis sholati kelawan nglakoni sholat. Li annana krana satemene kita inda dukhuli nalika masuk fiha dalam sholat iku natazakkaru dadi emut sapa kita, bisa konsentrasi emute. Allah ing Gusti Allah Ta'ala. Apa rasa emut ketika tidak sholat? Ketika tidak sholat ya tetap sakit emut, tapi kalau sholat emute konsentrasi dengan penuh konsentrasi. Wa azamatahu lan keagungane Allah, wa kibriya'ahu lan sifat kibriyae Allah. Gusti Allah itu sombong. Dan itu haknya Allah, kita tidak punya hak untuk sombong. Kalau kita sombong, padha karo mengambil haknya Allah. Wa annahu lan satune Gusti Allah iku fauqa kulli azimin, di atas semua yang besar, yang agung. Wa qudratahu lan satune kekuasaane Allah iku fauqa kullil mudari, di atas semua kekuasaan, kemampuan. Harus disadari ketika sholat seperti itu kita ini. Kita ini sekedar hanya sebutir debu dari alam semesta ciptaan Allah. Bahkan kalau kita mau jeruk gimana, karena begitu besarnya luas, begitu luasnya ciptaan Allah yang berupa alam semesta ini, kita ini mungkin hanya 1/1000-nya butiran debu. Butiran debu kudu dipecah 1000, mungkin barangkali kita itu seperti itu. Fatahda'u moko jadi tentrem, bisa tenang apa an-nafsul ammaratu bisu, nafsu yang mendorong berbuat jahat. Setiap orang punya nafsu untuk berbuat jahat. Lah iku ditenangkan, dikendalikan dengan sholat. Watato manu lan menjadi tentram. Apa an-nafsu mau mingkibri ayah saking kesombongane an-nafsu. Summa innana nuri satune kita iku nakra'u, jadi dengan sholat itu hilang, hapus kesombongan. Kita ini apa sih kok sombong itu misalnya gitu. Sing disombongke apane? Wong kita ada saja terserah kehendaknya Allah. Allah tidak berkehendak kita nggak ada kok. Kok sombong. Lagi pula setelah ada, kita masih sebagai makhluk Allah. Dan dibandingkan dengan alam semesta makhluk Allah yang di alam semesta ini, kita hanya 1/1000 dari butiran debu barangkali. Summa innana nuri satemene kita iku nakra'u kemudian maca sapa kita Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Asna as-sholati ing dalem tengah-tengah salat. Li'annahu krana satun Al-Qur'an iku nibrasul hidayah, sumbering petunjuk. Summa narka'u nuli rukuk sapa kita, wa nasjudu lan sujud sapa kita, fanadha'u mongko meletakkan sapa kita, kita letakkan jabhatana ing bathuk kita. Bathuk itu bahasa Indonesia apa? Hah? Dahi. HS maksudnya. Dahi. Oke, jadi dahi kita dahi itu kan kemuliaan, lambang kemuliaan manusia. Yang paling mulia, kepala mulia, dahi puncaknya kemuliaan. Justru yang paling mulia dari anggota tubuh kita diletakkan di tempat yang paling rendah yang diinjak-injak kaki. Untuk menunjukkan ketawaduan kita di hadapan Allah. Wa ya hale utai jabah iku a'la makanin, paling tinggi-tingginya derajat pinainan kita. Bathuk itu masuk derajat yang paling tinggi. Kita letakkan al-ardi atas bumi yang diinjak-injak kaki. Fahina idzin maka ing nalika seperti itu yaqwa maka akan menjadi kuat indana pada kita apa annana saat kita ini iku abidun hanya sekedar hamba-hamba Allah. Azilla kang padha asor. Wong ning donya wis ketok begitu mati wae langsung dihurupi lemah, diijak-ijak karo tukang duduke. Ning donya wis asor ketika meninggalkan dunia di akhir hayatnya. Bakal diidak-idak karo tukang duduk kuburan, asor, gak iso protes. Lah ngidak-idak aja banter-banter misalnya gak iso. Azilla padha asor kabeh. La quwata hale ora ana kekuatan ku mujud lan kedhe kita. Warep jenderal, arep kopral, arep wis tidak ora ana kekuatan apa-apa. Bilang hus saja nggak bisa. Hus sebentar-bentar. Wala haula lan ora ana daya upaya. Wis ora ana daya upaya meneh. Wis manut tok. Diwolak-walik karo tukang kuburane mau diringke. Nyampane wis masyaallah wis ora iso mbudaya apa-apa. Fanukhaffifu, mongko kita bisa meringankan. Kalau eling kuwi kita bisa meringankan. Bidzalika kelawan ngono mau kabeh kanthi salat mau. Bahwa kita ini hamba-hamba Allah yang sangat-sangat hina, ora duwe apa-apa, tinggal manut tok. Nah, dipikir-pikir ngono ta. Bidzalika kelawan ngono mau salat mau, ma ing barang bisa kita ringankan. Ma ing sifat-sifat elek yudakhilu kang nyampuri apa mana ing kita minal ghurur saya kebujuk. Kadang-kadang wong ora kebujuk. Aku anake nabi, turunane nabi, turunane wali, turunane kiai, turunane presiden, turunane bupati, gubernur. Kebujuk. Ya. Kebujuk aku ngamalku akeh, padahal durung karuan ditampa dening Gusti Allah. Miris sakjane, isine mung nangis tok ya. Wal kibriya lan kesombongan. Lho, disombong napa ne? Wong nyawane wae ditempelke Gusti Allah iku kaya titipan, setiap saat bisa diambil. Kok sombong. Wa qala ngendikan sapa Allah Taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa aqimis shalah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa aqim lan dirikna sira. Ora trimo kon nglakoni, kon mendirikan. As-sholata ing salat. Inna sholata satune salat iku tanha iso nyegah apa salat. Salat iku iso nyegah anil fahsya'i saking perbuatan keji. Perbuatan sing dilarang Gusti Allah wal mungkari lan kemungkaran. Tetapi tiang salat kok kathah sing do berlaku keji dan mungkar. Ya berarti salatnya urung seperti yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nek wis salate wis sesuai karo yang dikehendaki Allah, iku kudune iso mengendalikan itu. Adif nambah ana sira. Ila zalika maring al-mazkur kabeh yang disebut tadi. Annallaha satune Allah Taala. Iku qad an'ama, temen wis paring nikmat sapa Allah alaina ing atase kita. Paring nikmat ni'amang kasiratan ing nikmat-nikmat sing akeh. Mislal aini kang sepadane mripat lil ibsari kang ningali. Wal udhuni lan kuping lisamai kanggo ngrungokke. Wal lisani lan lidah lizauqi kanggo merasakan. Wal yadaini kedua tangan lil qabdi kanggo gegem, kanggo nyekel, kanggo gegem. Wa ghairihi lan liyane al qabd. Wa rijlaini lan dua kaki lil masyi kanggo mlaku ila akhiri. Lidzalika krana arahe niku wau. Qad an'ama mau yajibu wajib alaina ing atase kita apa annasyukura yen to mensyukuri sapa kita hu ing Allah wa rahmatulan muji sapa kita ing Allah ala tilkan ni'ami ing atase mengkono lah pira-pira kenikmatan al muta'addidati kang aneka ragam. Panak Buddha mongko sebabe nyembah sapa kita hu ing Allah khamsa marratin kelawan 5 kali kula yaumin wa lailah. Wa nu'addiya lan nekani sapa kita as-shalawatil khamsa ing salat kang 5 fi awqatiha ing dalem wektu-wektune as-shalawatil khams al-makhsusa kang dikhususke. Wa qala ngendikan sapa Allah Taala innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Inna sholata satune salat ala kanat iku kanat ana apa shalah alal mukminina ing atase wong-wong mukmin iku kitaban ay maktubatan, tegese sesuatu yang diferdukan, diwajibkan. Mauqutan tur ay mauqutatan tertur iku diberi batasan waktu. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.